sih, Duk, piye iki ceritane sih dawa Wahyu Senopati. Request pamundhut saka Bapak Lurah ngono mak. Ditutuke cawi sesaji karepen ora kena dukane ingkang sinuwun. Ngono ya mak. Ayo tak derekke yung. Tuku sing dupa kumelon mangambar selaning krana sumerbak arum gandanya oh gandanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa Grapala kang tumingal prangcan posamya metali ler tatet wileting kota danyemangkung manguncang nidi minjang sang aji ladenya ngedali wus anakku bocah degleng Antasena ana dawuh mapa Rama Kyai Rama Kyai Bimasena dene wanter timbalane nimbali marang aku Antasena. Dina sak mengko kakangmu Gatotkaca kang nandhang ruga wis antuk tamba wis antuk usada satemah waluya jati temah nirmala. Kamangka para bebrayan agung
ana ing negara Ngamarta wis condong lan rumajang wis sarujuk manunggal tekad yen to kakangmu Garutkaca kang pinilih dadi Senopati Agung mapan ing negara Ngamarta. Nanging tak kira sedya kang becik, sedya kang apik mesti ana alangane. Lho. Lah banjur alangane apa? Antasena piye? Bocah Traju Trisna Boma Narakasura sajake ya kepengin dadi Senopati Agung negara Ngamarta. Mula kang iku iki mau ditengahi kalawan anake Janaka ya kuwi adimu Wisanggeni. Diutus ngadani Giri Sayembara ning alun-alun negara Ngamarta. Digelar ana ing kono. Ya kuwi tanding jurit ing antarane bocah Pringgondani lumawan tanding kelawan bocah Traju Trisna. Sing menang ya kuwi kang dadi Senopati Agung ana ing negara Ngamarta. Nanging Werkudara wis percaya mesti Garutkaca ungguling jurit mergo Garutkaca wis kecondhoan Wahyu Senopati sing dadi jalaran. Waluya jati-jati nirmalane si Garutkaca anggone nandhang raga duk nguni. Mangkono Rama Kyai ya. Mula iki manunggal tekad. Aku Kang Sarta kuwi mung dadi wong tengah. Nonton sapa sing kira-kira gawe rusuh. Sing kira-kira gawe rusuh disingkirke saka alun-alun negara Ngamarta. Wong Dwarawati, wong Ngamarta manunggal dadi siji. Ngawat-awati sapa sing ganggu gawe tumrap kerukunan ana ing Giri Sayembara iki disingkirke saka papan negara Ngamarta. Ya yen pancen mangkono aku manut apa sing dadi dawuh Rama Kyai. Ya. Aja nganti slindro sing dadi rasamu. Budhalo kanthi lumaris. Aja nganti nguciwani kirapna Wadyabala saka negara Ngamarta manunggal tekad kelawan Wadyabala negara Ndrawati ngawat-ngawati lakuning sayembara. Ya ngestake dawuhmu Rama Kyai.
Wadya Pala Ngamarta ya budal to, budal to. Ayo. Po.
Harap Kato sang Gatotkaca tinon mapakarka sutut kabira kresna parataman remuji saktinira ucap kacarita kaya ta mangkono ora kaya Raden Arya Gatotkaca wis kagelawan tengahing delanggung nering cipta arsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane Raden Arya Gatotkaca Daping Basanandaka tanganta kusuma kasut padha kacerma sayekti ana katyasane dhewe-dhewe Daping Basanandana udan ora kudanan ana panas datan kepanasan kotang Antakusuma apa to werdine kotang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma Kasut wis ngarani padha sikil cerma lulang sanadyan lulang dumadi saka walungsunganing Sang Hyang Nagaraja. Dayane ngembah nglemah sangar kayuweng sarta ngungkuli pendhita tapa dadya tawa tawi tawar. Wis jangkep busanane Raden Arya Gatotkaca. Sigra tancut tali wanda ngebrak bantala kaping 3 mletik ing awiyat sumusuping Imantaka.
Karata mrih tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulado yasilir bulan dadari iki sing tak goleki bocah Pringgondani Gatotkaca Kakang Bumunara Kasuruya ngrumangsanana yen perlu sawangen para warga bebrayan agung kang mapan ana ing negara Ngamarta kabeh wis padha sarujuk, kabeh wis padha condong kang sarta rumajang. Mbok menawa bocah Pringgondani sing jumeneng Senopati Agung mapan ana ing negara Ngamarta. Mbuh, ora idep. Apa dikira mung kowe wae le sing kepengin dadi Senopati Agung? Buma Narakasura ya kepengin duweni gegayuhan dadi Senopati Agung. Mula ning blabar kawat janget jerencang iki ayo dibuktekke aduta sing balung kleting kulit sing menang sing dadi Senopati Agung ana ing negara Ngamarta ngejak pirang dina ladeni kasekten tak timbang kaya Pratula Kencana Pratula bobot Kencana Mas kowe apa aku sing mujur ngalor le ayo maju tak bayar kenceng.
kumandhang garba saka negara Traju Trisna kekesete Gustiku Prabu Bamanara Kasura. Yen ndak sawang-sawang ana ing blabar kawat janget cinencang. Ratu Gustiku Prabu Bamanara Kasura katone kentekan tenaga. Yen aku ora gawe rusuh ana kene, Prabu Bamanara Kasura ora kelakon dadi Senopati Agung ana ing negara Ngamarta. Aku bakal gawe rusuh kahanan ana ing kiwa tengening blapar kawat jangat cinencang iki. Ning dalan akeh wong mati keneng apa matine tenani yaya duduk jaja prateng gigir sukmane ilang raga karingan lintre kurang ajar gawe geger gawe gendro gawe rusuh ana ing sakiwa tengene labar kawat janget cinencang. Ayo ngaku sapa kowe? Kumandhang karba kekesete Gustiku Prabu Bamanara Kasura. Aku ora narima, aku kepengin bantu ratu Gustiku. Aning diri sayembara iki ora ana bantu binantu. Oh, ora idep. Nyimpang ngiwa utawa nyimpang nengen. Yen ora gelem apa karo tak padhake karo dosamu. Yen kowe ngejak rusuh, ngejak gendro, Antasena sing dadi musuhmu edane dalan. Ayo, matno sastra Jendrawata kenaji japa mantramu. Lakon tumpang suh tebyah dadam mlengsati kamu aja takon dosa kowe.
sambat kowe. It, it. Oh. Maju Antasena. Yo, durung kalah aku. Hai. Hai. Tinggal sikilmu kowe. Hei. Mati. Remuk balungmu.
Antasena Wisama. Tumenggung salokat katut barat. Yen karo tak pringgake kani becik. Minggato tekan papan kene, kowe sing kudune minggat. Nantang alus maju kepro ngarsa legane atiku. Edan. Hot. Bongkok. Mutar kowe, ambruk gliyeng-gliyeng kowe. Jentuske watu. Hot. Ah. Oh, iki pedialukmu. Oh, hei. Hei. Ah. Hot. Ah. Hei. Hei. Ah. Hot. Ha. Hot. Ati. Ah. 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 Ayo kadek, yo musik. Ayo ngiteki sikil bajiret iki. Hei. Ah. Oh. Oh. Aduh. Hot. Ah. Hot. Aduh. Aduh. Ah. Hot. Hot. Ah. Hei. Hai ya. Oh oh. Lah kok malih rusuh ngene kahanane. Edan-edanan. Para Wadyabala Trajutrisna. Gulungen genderamu bongkok ana gamanmu. Wadyabala Negara Ngamarta. Ibarat wong ngethok pringaja kok pilih sing lempeng-lempeng jangkele tanding ana. Patih Pancatyana kang bakal magut ana ing mupuh. Oi, ah. Ah. Sawa iki tumenggung Handakawana. Ayo minggat aja gawe rusuh. Geget siung pengapitmu baliaran kowe. Yo. Oh. Hut.
Ah. Aduh. Ndak ladeni kowe. Ayo maju. Hoi. Hei. Hot. Ah! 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 kandining tumuwa salame mung hawas eling eling loketaning alam anakku ngger Bomo Narakasura iki aku ibumu Bathari Pertiwi ya ngger Bomo ora nyono ora nglegewa kowe drebabah depane lemah musuh kelawan Gatotkaca kula Bomo. Tangiya ya ngger tangiya. Mun ibu kang bakal paring tamba ngusadani marang kowe ngger. Kula nyuwun pangayoman Kanjeng Ibu. Kula kasoring jurit mengsah pun Gatotkaca. Lelakon iki pun Ibu ora nrimake. Tak gadang-gadang kowe bisa dadi Senopati Agung negara Ngamarta. Maju meneh tak dombani lakumu Bomo Narakasura. Nyuwun pangestu Kanjeng Ibu. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Kakang Mbok Pertiwi, Kakang Mbok tumindakmu kok culika. Dupeh anakmu kok tambani dadi waras.
kamangka jroning paranatan ora entuk rewang-rewangan. Yen pancen kaya mangkono Arimbi kang ora narimake Arimbi sing dadi musuhmu. Pertiwi, kepiye karepmu? Ternyatane anakmu kalah, kowe kok ngewangi, kowe lah kok melu-melu. Arimbi, kowe iso meneng apa ora? Bomo kuwi anakku. Sing menang paring usada iki ya aku. Aturane ora usah dienggo. Yen ngono anak musuh anak ibune musuh ibune. Lho, kowe wani karo aku? Apamu sing tak wedeni jambak rambutmu kowe? Modar kowe. Pisah. Wih, wong wedok rado ora duweni isin. Gulut. Utange sampean benakne sik niku. Wis tuwek lho. Kok udar kabeh. Kok do mbak jinambak. Tek binatek. Ruk ginaruk. Niki napa, Petruk. Mbak Yu Pertiwi ngewangi paring tetulung kamangka aturane ora entuk bantu binantu. Ah, jenengan niku salah. Napa mboten maca tulisan peraturan teng nginggil nika? Ora entuk ewang-ewangan mergi niki sing nemtokke dadi Senopati Agung Negara Ngamarta. Yen rewang-rewangan sejatine satriya kuwi ora sekti ning direwangi. Lah besok piye nek dadi senopati tenan ki kepiye? Ngadepi musuh niku saged merantasi gawe napa mboten? Wis wong tuwa wis ora usah do melu-melu. Ayo pisah-pisah ditonton kae sayembarane sing menang Ndara Gatot napa Ndara Boma? Pun bisa. Putuku Boma, iki aku mbahmu Bathara Eka Warna nggir. Warasa Boma, tak tambani Waluya Jati, Jati Temah Nirmala ya nggir. Waduh yang
Padha matur nuwun Kanjeng Eyang Bathara Eka ingkang sampun ngusadani keng wayah Bama Narakasura. Kula nyuwun piyandel Eyang ing pamrih saged ngasoraken kridanipun bocah pringgodanipun Gatotkaca. Iya ngir putuku ya Bama. Pun Eyang bakal paring piyandel ya kuwi wujude gamparan bungkul kencana. Gamparan bungkul kencana iki gawenen ana sikilmu kang kiwa. Tumuli tamakna marang pasuryaning Gatotkaca mesti mlonyoh gosong praupane Gatotkaca. Matur nuwun Eyang. Ayo, Gatotkaca. Bama durung kalah. Isih ora gelem ngalah. Mentas meguru anyar jokakan cangkem kowe Gatotkaca. Hei! Gamparan bungkul kencana kowe. Mati Gatotkaca. Modar kowe Gatotkaca. Sambato kowe. Bama dadi Senopati Agung Negara Ngamarta. Tulungono aku Yodi. Ajur rupaku panas wis anggeni panas. Kakang Gatotkaca sing sareh ya Kang sabarna dhisik rasamu. Mbok menawa lelakonmu kudu kaya mangkene dhisik. Aja sumelang. Aku kang bakal tanggung jawab. Kanjeng Rama Janaka golekno tamba kanggo Kakang Gatot iki Kanjeng Rama. Banjur iki digoleki tamba menyang ngendi Wisanggeni? Coba gawanen menyang Karang Kadempel. Wa Semar mbok menawa bisa dadi usada Rama.